Inna wa satana wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Yo dadi ora usah direncana ngono husnudzon mbek pangeran. Ana intadzoni abdi. Lah sik direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mane yakin wis pokoke gampang. Yakin tapi modali ikhlas yang paling gampang. Amal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intutus sedekah tifane iman apa dadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal nak wong penting sedekah kok terus ikhlas ora sedekah ora ana wong roh berarti ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno ora ana wong mulan jebule anjir ora ana sing diketokno sing ketokno apane. Inna wa satun wa ta'ala ku indahu sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat mata takum kapan terjadi apa kiamat mata takum wa yunzilu kira kita napa wa yunzilu kira kita napa inna wa indahu ilmu saat wa yunas sidil khair tapi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa wa yunzilu batas titilan tasdid wa yunas zilu dadi kira ana sing wa yunzilul qais ana sing napa wa yunazilul qais alwi saeng udan di waktu ana ing siji wektu ya alam kang pirsa sapa apa ing wektu wa alam lan pirsa sapa taala ma ing apa wae fil arham ka ing dalem rahim ada karono teku lanang musa ta wedok dadi apa udat sing pirsa lanang ta wedok soal saiki teknologi roh iku wis gedhe wis 6 wulan akeh tunggale ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedok. Terus lagi dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang itu 6 bulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Ana wong saiki ngertine kan terlambat melepuh. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Goma sing tengene rahim niku ngeten nggih kula warai iki. Apa nak ngendikan imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno. Kan tengene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang gawe wedok. Berarti ya manusa nak ra lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa. Bobo burus, paham ya? Itu yang menurut Allah kalau gak lelaki ya perempuan. Lo baleni malih. Sampeyan kulino ngalim. Nah ora ibu ngalim ini penting ibu mas. Niru wong alim kan yo koyo lo baleni malih. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqaz dzakara wal unsa demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso khunsa lu nak salat sepundi. Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali, yo pas musuhan lu. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah itu musuh. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilmu. Sayyidina Ali menghukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Ibrahim hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat
penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu yadu. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Agus ning dunia iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap rangkap biasa ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau nggak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane nih gue tafsir Jalalan sampai delok ning wa ma khalaqat dzakar wal unsa terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau nggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ono bakasan, khunsa iku piye? Hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan bisa. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngertine dene iku kan ora mafil arham belum mah. Mah itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik ning dawuh Basiber wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang tak wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Nah, sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa. Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih belum Mas? Mulane ngaji. Nah, ngaji paling gak iso ibu-ibu paham, ora paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ngaji wis ora. Kalau baleni malih ojo geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sayyidina Ali, yo hakikate ora ana khunsa, nek ora zakar yo unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Nah, saiki khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul dan seterusnya dan seterusnya. Wala ya lamulan orang ngerti wahid dan salah suci minna salah satu yang telu sapa wirwa salian Allah taala. Wa mata dilan orang ngerti sapa nafsu nawaan maga ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu nggodan ing sesuk. Ya tugale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mendingin, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Tak rohmu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Tapi kan nyatanya ora roh tenan. Rencana bersubuh turu jebule diamuk bojomu kan ora sido turu. Ya ta. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan ora sido ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dhekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Dene kula ngamuk ya sungkan tapi piye. Syaratnya nerangno kadang ngamuk. Min khairin sanging api ausari untuk elek lawa lamulan ngerti hu ing kabeh hu ing almaskur min dalik sapa Allah taala wa mata dilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya arti ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu wong yo ora roh ben mati ning ndi terus kowe mbok bantah wonten ku sing ngerti niku sapa pengedar narkoba iku sing terkenal kan dorok mergo dihukum mati wah mesti nusa kambangan matiku ya ora roh iso wae keputusan eksekusinya diganti. Jadi potensi roh ya iku. Potensi roh. Karena kayak penjajal. Loh kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya. Ya tapi kan ya tetap ora roh. Coba perubahan.
Kowe ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa le jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene kuwi wis darani roh. Manusa kowe di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih, tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pengiran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku kabeh wae pengiran. Cuma cara manusa ngono iku ya wis sugih. Tapi cara pengiran ya kire kabeh antumul fuqara'u ila wa kabeh fakir kire kabeh butuhne apa. Wa mata trilan orang ngerti sapa nafsu nawawan bayi ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wa lam lan ngerti hu ing ma apa biayi ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala wa alimun dat sing pirsa bi kulli shay'in lan saben-saben perkara khabirun tur zat sing bijak banget dibatinihi ana ing batine syek kadhirihi kaya dhiri syek. Dadi Allah pirsa jerone syek kaya pirsa dhiri syek. Rawang riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari An Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawang riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari An Ibnu Umar saking Ibnu Umar riwayatno haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yo rupane hadis mafatihul ghaib utahe pira-pira kunci kegaiban khamsatun ana 5 rupane inna wa indahu ilmus sa'a ila akhiris subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi